Saiki angkringane ora aman, ora nyaman. Maksudnya jenengane pripun to, Om? Maksudnya kamu itu udang di balik batu ya? Kok udang di balik batu kowe to? Jare aku tergiring api-api mati. Kutuk marani sunduk. Lenggok sunder. Apa kok kuwi? Celenge menggok asune nyander. Aku sak kepel berbung semut. Tinggi. Oh tinggi kok. Aku wis kleru. Bobong iki. Kok guyu to? Kowe rasa dagel. Ora rasa dagel. Ora sing guyu. Guyu karmu ora karmu. Ora jenengane. Sik to aku tak tekon. Jenengane ku teko-teko atur mureng-mureng. Ngerti to? Kudune kowe iki paham. Ngerti kerut pajakku iki. Ya ngerti wong pun tuwa kok. Samplut bongko kowe kok. Mboten jalan niku enten masalah nopo. Masalah iki ning kowe. Kok aku. Kulo niku ora di salah apa-apa kok. Saiki coba ning angkringane lho. Arep bayar pajak. Aku lagi tunggangan loro anu apa mantar. Mobil loro, motor papat. Lah ya urung tak bayari pajak kuwi hakku to. Belah lah kok enek petugas e moro. Magel rumah sani lho. Kok ruru weh. Loh, lah kudune jenengane ku seneng. Wis dielengke kon bayar pajak. Seneng dielengke. Dielengke bojoku ora ngelengke kok. Loh. Saya jenenge bayar pajak niku pun kewajiban, kudu bayar. Kok jenengan malah-malah bayar? Hah, berarti kowe iki sing sing ngandani petugase kowe. Sing wadul ki kowe. Kudu kowe tumbak cucukan kowe. Hah? Kulo krang sapa-apa kok. Mata-mata kowe. Kudu aku ki dudu mata-mata ya, Om. Lho kok iso ngerti? Alamatku ngerti. Teko rene golek aku ndelik digoleki. Aku ndelik ning ngene Asmi. Anu, malah lawange bolong kabeh ora nek. Niku ki jane to, sing dipasrahe kale kapane won niku Om Gito. Gito. Heeh. Gito nek amung wonge beh kuwi. Heeh. Nek amung oh kepiye to? Wong cah taler nang pasrahe gawean. Makanya jenengane ku kudune rasa mureng-mureng. Iya, teko mureng-mureng. Loh, cara dene iki hakku iki terjamah. Loh, hakku iki aku bayar pajak nang sak karepku. Wah, piye to iki, wah. Wes marai bunek meneh, marai bunek meneh. Wes sampean bunek. Kula ge bunek. Ana bunek aja awar membunek. Mas, iki pun 21 lho. Jeneng anjir teko tenang kringan kok mesti nangis to Mas. Liyane mboten enten apa? Guyu apa napa ngono lho. Guyu napa niki bunek Mas. Kula niku angsal pikantuk anu. Angsal pikantuk. Angsal wis pikantuk ya. Pikantuk angsal apa? Angsal pikantuk. Angel lho iki Mas. Angsal surat. Nggih. Oh surat iku sakniki. Pemberitahuan. Surat pemberitahuan Mas. Oh, pemberitahuan apa? Ibu ini kenapa? Hah, mboten. Surat pemberitahuan pajak bermotor niku lho. Sampeyan ya oleh. Nggih. Dur. Niki lho. Om Gito. Niki lho surate. Aku ya diweni surat ini diparani kuwi. Om Gito kuwi ya sing anu ya. Nggih. Ini mumet. Wong ora ngerti anu kae. Urusane wong liya demen ngurus iki kaya gitu kaya neng gak bener Om Gito wong ini kok dia pasrahi kapan wong cek mendata kok berarti mboten salah neng kok ngomong ke
ngomongke ora ngerti kebutuhane wong, ora ngerti kebutuhanku barang. Aku saiki lagi stres. Lah iki komplit kabeh iki. Aku ora ngerti asale mumbeng-mumbeng le. Dadi siji nang kene kabeh. Niki sing bebunek niki jane. Nek urusane, heh. Rene, diurusi wong loro apa? Kowe ngapa Rene? Aku ki duwe tanggung jawab pendataan sing durung bayar pajak kendaraan bermotor iki lho. Kowe kok ngurusi urusanku? Heh. Mbok urusanmu dhewe ki diurusi. Wong uripmu wae ra cetha ya ta. Kok ngurusi aku? Wah, aku bayar ini bayar sak karepku. Kowe ra ngerti to? Aku saiki lagi bunek. Iki ana cah loro. Aku kudu ngedeke kios. Siji tahu walik, sijine pomini. Sing bensin. Aku ki saiki lha yo kuwi. Aku butuh fresh money saiki. Ngene lho, Jo. Apa sing gelem utangi aku? Aku butuh fresh money. Kowe kok iso nyelon-nyelon nggih. Nek masalah kowe ngedeke kios loro kuwi ra urusanmu. Aku tak ngurusi urusanku. Data sing dorong bayar ning urusanmu kuwi ngurusi aku kowe. Masalahe kuwi. Tak kandhani ya. Aku mengko aku ki isih butuh duit. Iki calon iki limit waktune iki jam 12 iki lho. Jam 12 ora ndang tak weni fresh mane. Ucul. Tampani are iki. Ngene lho nek kowe ngomong ngono aku malah sing bunek aku lho. Bunek piye? Aku ki saiki agek data. Sing dorong bayar nek kowe rung bayar ya kudu bayar to. Iki tugas saka kapan ewon lho. Lah justru kowe kuwi ngene bebenek aku tak andani. Jam 12 iki limit lho. Cak loro. Cak loro kudu tak dekne kios lho. Aku butuh fresh money. Cek to, Dok. Apa aku ki lagi tugasnya kon malu mikir cah loro kuwi. Nek pancen mengko ki iso ndong der apa. Aku siji kowe siji. Enak men. Aku perjuangan kowe lho ngalahke cah siji loro terus. Loro bareng pokoke kudu kios pom ini karo tahu alik. Kudu. Jangan jam 12 butuh duit aku. Kowe wingi nyebrak aku tak gombangan kowe to. Wela tak nggih DP sik. Lah kudune rak digombayar iki dhisik. Ora iso. Wah, kowe iki gombal iki ilang cah loro. Cah loro ya padak men loro bareng e. Waduh, kaya ngono to. Pokoke saiki gek ndang do bayar iki kowe luwe penak lho. Wong lali dielengke kok. Nah, soal dielengke nek ra mbunek aku kowe gawe bunekku. Kowe ngurusi urusanmu dhewe.